tanggamu tuku gelang, dongakno ae kowe iso tuku. Aja malah bojomu mbok jaluk gelang. Wong lanang masamu nyambut gawe 24 jam gawe awakmu tok. Contone wong lanang sarung sitok cukup, wong wedok daster lara 10 ora marem. Kudung lara 15 ora marem. Wong lanang songkok sitok wis cukup. Delon wong lanang lungker sebab apa wong lanang gampang setruk bab kowe wedok-wedok ta apa. Wong lanang ape mancing los kon budal mancing. Wong lanang njaluk duwe ape ngopi los kon budal ngopi. Aja mbok kon ning omah. Akhire mulai roh liyane. Sira ati dhek seneng karo liyane. Contone sapa ora usah sapa-sapa, aku ora ngomongi sapa-sapa. Aku ngomongi bojoku dhewe. Aku nglakoni kaya ngene iki. Aku nyambut gawe bengi ngene iki isuk lho duweni calon bojo. Kuwi tenan. Aku jadi wong ngene iki Mas,